panjangnya Umi Apipa. Wah, malih-malih lho menika. Lamat mos katon tijani yen bom berangkat aman aduh hitam lungan kare rambatan kamu sarang rakyat jiwaku. Ya, Mbak Lia. Sini bintang tamunipun niku aduh lagi melukis bibir. Aduh dan rumah saku Luna Maya jan anu Luna Maya niku jan le pepaes mboten enten mandeke dan Mbak Mimin ya sih semangat, Mbak Apri ya weh nyedak-nyedak rono. Pamrih men iso ngrokok. Nggih. Ning sakderenge kula tak nyuwun dumateng genduk Birgita Langkung rumiyin. Nah, aboting katresnan Mbak Bir. Kaya apa nggih. Komplit sak bawane mangke langgam terus dindangdutke slow. Nggih. Pirang-pirang dina ora metu. Ha iya. Andene ora ning ndi kon metu ora. Wah, pinang guyune ngece asem. Ayo nggih. Ya berdiri coba kaya apa? Ayo nggih. Ayo srepek. Songo. Jarwane Sulistyang warni prakebyareng jagat raya. Pedhot taline tresno. Monggo sak langgamipun Mbak Bir ya dirasake men kepenak.
Mimin, Mbak Apri, gimana Mbak? Ngenjing Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Nggih, ketoke Mbak Mimin pun ngantuk jenengan. Mboten, mrihatin kanca-kanca niku wae. Napa? Mrihatin ki rencang-rencang. Oh, nganti kaya ngoten niku Kok ngantuk lho, mboten. Nggih maklum apa jumpo kok jenengan. Omongan lho ben ngomong ki wae. Tua lho maksudku tua. Bertambah umur tapi tetep harus produktif ngono lho, Cus kok. Lah ya kowe mula kudu sing semangat. Mulane ana pegawai sing pensiun ngono kae kudu ana aktivitas, jangan langsung tiba-tiba tidak ada aktivitas ki gampang jumpo, mbuh bercocok tanam, mbuh ngupitik apa momong putu ngono. Bercocok tanam ki pojok kuat le. Maksudnya ki nandur apa warung hidup, apotek hidup lho, Jas. Ora nyandak kowe jaman dhisik ngono ki digalakke. Waduh, nggih leres. Nggih to? Nggih. Mila saking menika gandeng ingkang mirsani kemawon tasih semangat Tasih kasih semangat. Nggih. Saya kula kali panjenengan dados seniman ingkang dipun percaya kalian Pak Lurah Jarwo supados nglipur para warga. Mila sampun ngantos kendho, sampun ngantos nglukro. Nah, intinipun lak kula nderekaken sedaya para warga anggenipun sami ngungon, sami tirakatan. Sing mirsani semangat tesih kathah. Ibu-ibu lho nenggani ngantos sak yaketen. Lho direwangi. Pancen aku nggo pamor sing marake ibu-ibu ki betah wungon kok, Ces. Kamar telek. Kocok-kocok gek maem lho. Lah nggih tur teng mriki wah jan kopen sangat. Kopen lah niki. Nggih. Lah nggih bar mangan mburi aku. Nek Mas Imam ngene, anu satene tak peke kowe tak kei sunduke ya. Apri. Kok esuk-esuk mbok ora anarkis, pri mbok ora horor-horor. Aku tak Ya apa jenengan ben bengi iki gabung tanggapan kali kula terus. Kita susi bahaya malah. Lah pripun? Lah jenengan ngincer terus ya kula niku nggih. mboten sebab akibat to ora mungkin to wedok banyak ini rung ngono awal-awalane pripun mesti. Padahal sing mucuki to carane. Apa ora ana sebab akibat kok munyal-munyal ngene ra mungkin. Dasare le menggatal kok kita. Mbak Apri jenengan kudune lak kali senior mongko nyambut gawe ya bareng. Nggih. Niku pirang mboro ki ngangkat kalian Mbak Mimin, dihormati, dihargai supaya panjenengane niku tentrem rasane. Lah, kok katul aku wis berusaha vegetarian kok arepan kok. Lho kula niku kurang sayang pripun to kalih lek meniku.
Lho mboten kurang-kurang. Ndak biarpun kula teri napa-napa. Terima kasih. Terima kasih. Nggih. Nggih, Niki wujud sayang kula kalih Likmin ngoten niku. Oh, ngaten. Nggih. Dadi terus dijak Gojek ngoten nggih. Jak Gojek mungkin ndak sepaneng. Nggih. Kok malah opna meneng kok nek rajak sepaneng. Ya Copri, setahun pindho kok ono opnam ae. Opnam niku bar operasi Pripun? sing dipadosi kula lho. Lah bapak mbokku ora ono golek sapa nak golek kowe. Niku tesih napa setengah sadar nika kalih ngatang-ngatang nika. Dek aprindi, dek apri. Dek aprindi. Lho, sepira luput kunjuk ngapura ya, Dik? Ora sadar nek sadar ora sudi. Padha kali kula wingi bar pengaruh operasi niku bius ngoten. orangnya. Dadi antara sadar dan tidak niku bareng kula napa niku bar rampung operasi niku ngoten. Bu Kesi nyedak kali kula nangis, kula nangis. Bener ya antara sadar kali mboten. Kula langsung ngomong kali bojo kula, Bu Kesi, aku sayang karo kowe, Bu Kesi. Jane pomo sadar tenan nggih. Saya sayang kula kali Bu Kesi niku. Nggih. Nek Bu Kesi baru operasi kok sing diketok-ketoke kok Gus Ikdam ya, Lek. Lah nggih, lha niku sing pinter ndongakne lek kula kan wah, Pak. Cobi jenengan mang nembang napa Nyanyi anak kakek nak sing halus ya monggo manut sliramu Mas kanis geradakan to sore mau. Ning Mbak Apri pancen bengi iki pancen mencorong tenan ya. Semunar tenan beda le dandan karo biasane. Matur nuwun. Apri ngejemahi wayangan nyanyi ku makan ndok loro kok mesti kok. Ndok sapa? Ndok apa? Ndok ayam kampung Oh, lah iya. ndoke sapa ya ndoke Apa? pitik. Men semangat kok malah iki Pak. Kaya loro ki lho. Lah iya. Apri aku ngomong lurus denggokke kono terus lho ndarani aku sing bosok lho kuwi ngono kuwi. Ngoten niku karakter pun pakulinan dijak apik ya angel minggok terus ngono kuwi. Masalah. Dasare. Ayo nak kakek nak wong ayu. Slendro. Slendro. Genten tetep gentenan lho. Gentenan apa aku nek gak kowe to nak. Iya. Ibaratnya nek wong tega lara tega patine ngono kae to nak. Lah iya, Lek. Kok larasmu dhuwur, Bang? Aku nek ra menyuruh ora. Ayo. Pelok barangnya cek kurang menyuruh aku. Napa Mbak Apri? Apa ya, Lek? Masa asmara ndonone liyane wae. Liwane. Liyane wong biaya cerdas, biaya kreatif kok. Kanggo jiwa bahasa nak dhewe metu kok angine gede ya. Agawe rucite gale. Ayo bawa. Lara napas apa lara? Ayo. Lara. Kok nek itu kok lanang. Apa kang si nadya Upama mundut ta resmi. Sese, Mbak Apri saiki lek jenengan pancen sinden hebat tirokno Bu Kesi. Ceng kok ngene iki Bu Kesi. Aduh, Dimodali Mbak Apri, sapa ngerti? Oh, saya. Nano. Ayo Bu Kesi iki. Ayo, apa? Upama mundut Mbak Apri kok iso ngono kuwi, bebas ngambung imam. Wis dah ya. upama mundut ta resmi.
Iya. Mas Imam. Sik salamu ana sing ki mau ana sing kleru cengkoke. Ripo. Dadi lek imam enggak boleh deni ya, digabung ayo. Jenengan ae rek. Gandeng iki kleru jenengan mawon. Moh engko ae. Lah nyanyi gaya aturan ya tanggung jawab. Lah rung anu sempurna 100% kok ya. Kok Mas Glondor jaluk barangke piye maksudnya? Suwe-suwe ya kok sebenarnya katut. Kena pipiku kabeh carane di sayembara ngono kuwi. Ayo, mbok suara wedokno lho, Lek. Tartamtu. Tarkumu. Tartamtu. Au. Rapenak apri rapenak blas. Lah wong iki karakter dhewe lho. Iya, Lek, heeh. Wong ayu ki bener. Ora sing nggen dhuwur ki sampean, engko sing ndek. Kok jenenge mateni Mbak Yune. Wah iya. Lah kowe ape nek dhuwur, Lek. Kaya omonganmu. Malah ora ayo. Halah. Ibarat. Lah iki. Dadi dan semati langsung nyandak. Wah, greget saut iki. Greget saute ora gedhe. Apa iki? Ah, saiki ketinggalan. Saiki spite kudu cepet. TikTok-e lho nggih. Lah kaya apa ibarat? Ibarat wong numpak aku. Wabrak apa kowe? Prau kok. Lah ya praune kan rada rono to ning nggon daratan kan ra iso. Dadi ngliwati aku sing ora mbatah. Lambe atimu ora padha. Men. Numpak prau. Jenengan ngerti anu kondang-kondangi sindene Pak Anom Nak Yarto niku. Oh, Mas Yarto nggih. Jenengan mboten pengen nyinden terus macak lanang ngoten niku. Blangkonan ngoten. Pun nate kula ngiyen. Nate to? Nate. Lah kok ora diterusne? Mungkin Mas Imam pripun? Balik rono. Ngeboti. Kok mundere greneng kono ae to, Pri? Apa pilihan lho ya Gus semene kae selawe milih aja kono wae. Lah, luka lamaku sama dia kok. Oh, pernah luka. Luka. Aku ya wis rojah rajah. Dirojah raja dewi asine. Aku nek ra diobrak-abrik kurang bahagia. Ayo. Nek guru monoton enggak mau. Adepi Mas Kamit. Apa tuh garwane kono ayune kok ngono kok. Ayo. Lumampah tanpa Neng matyane. Waduh. Muni hehe belum menjing obah ya. Salah niti. Sing lungokno nduk winong, vokal konsonan harus jelas. Oh iya. Temah. Ayo, Temah ana abape berbet kok kene ya. lho sinden Genzi kudu manut karo Mudeng, sinden Gento. kok gento Gento. gitu. Genzi Karo gento. Pak nek wong seni iki lho jas aku sing jaman sinau ning kebon Pasinawon Pambiwara Kraton Surakarta. sah sinawon. Kebon Pasinaon Pambiwara Kraton Surakarta ki kan sekolah 6 sasi. Sing penting ki bener sik. Bener. Heeh. Terus dipenerke. Bener. Syukur bagi endah. Endah. Jadi jangan ngotak-atik manakala kamu basicnya belum bener. Jadi basicnya dibenarkan dulu. Nek basic wis bako atau olah piye wae atau jungker jempal tengko iso bali meneh. Lah kowe basike ora bener mbok olah piye-piye. Aku ngajari sing buru kebacut ki lho. Nek aku kan wis kebacut bosok. Syukur to ngakoni. Temah gonceng agak jok nek aku
apike kaya ngono lho. Nggih. Temah. Bisa temah mulai wani guroni winong. Iya, nggih. Nek sing jenis seniman sing penting pede sik kok. Pede. Jenengan pede. Lek ora pede mokal jenengan iso tetek ngoten niku. Tapi riyen nggih mboten nggih. Ajeng Mbah Panggon niku gua bios ngoplok niku dumben batu teh ngoplok berproses mboten ten sing instan. Saiki sapa sing ngerti kondange mimin ya Allah. Kondang bensin. Langgam nggih. Nggih, monggo. Nggih. Ada yang tresno. Waduh, jan nggih apike. Jan kaya Mbak Uul suara Semara. April lho Mbak Uul. Canjange Umi Apipa. Wah, malih-malih lho menika. Lamat mos katon tidani yen bom berangkat tanwen derap aduh tirakene sinawanta abang seni Yen basang ngot wimbo patut nyonto jani koprak lali eman lestari yotan lilo wisawa saremo Namyen bedah santri kali kan kadang sak langgar Pancen ya dasare piyai Klaten mula ya bareng nembang sing klasik nyatane ya mirasa tenan. Nggih ngono kuwi. Klaten kok. Klaten. nyelehke rasa ya jes kaya wis menep Lah iya. Ayo. Klaten kok dilawan ae. pacar Sik. kok keguyu to ora juga guyu Pak ya bener toh Ya bener. Teknik sendal pancing kok ya. Ayo. Yo. pacaane sarmo asri coba derku tansah umur eman wos Napase Mbak wis sepuh ya landung lho Mbak. Landung Mimin. klanku Panjang. ora gelem umuk ten ngarepe memberi kesempatan kali yang lain. Oh, nggih nggih. Ngalah Wong Pak Lurah ngendika, Mbak Men seperti rawuh, penyanku angsare sing apik. Oh nggih, Pak. Mboten nyuwanten mboten napa-napa. Sonten mau sempat gluduk meh kemawon udan. Malah sempat gremes barang. Jenengan rawuh alhamdulillah terang benderang. Gusti Allah ngijabahi nggih. Sing nyuwun jenengan nggih. Nggih kula sak kampung jeneng wong resik ra nggih.
Mas ora kontaminasi ning koneko ngono lho. Iya, pancen resik disikat raine resik ya. Kula nek polosan mboten dandan malah cantik lho. Nggih to. Ini kan untuk kebutuhan panggung aja. Gene nang IG-ke gambare malah maca kakung ngge jas ngene ngono dene. Jenengan iki lho sing tengah. Lo alami kok back to nature. Kembali ke alam, back to nature. Iya. Kembali ke alam. Aja alami lembut lho. Nggih, sampun Mas Pedro. Nggih, sameneika gentes ingkang duet. Nah, kula nyuwun pambiyantu kalian, Nduk, ya nang winong coba kaya apa. Nggih. Ndek winang nawangse. Winong nawangse saking Tulungagung menika, nggih. Menika nggih muridipun Mbak Mimin menika Mbak. Nggih. Dangu nggih, nderek jenengan Mbak Mimin. Dangu ngoten nggih. Nggih. Ning niki meletek langsung ayu. Lho dhisik kanggo proses remuk sik bareng. Lah pengen Seprene. ngantek somben ora meletek. Ah, nggih. Ayo nak Minang. Nggih. Lintang Asmara menika wonten mamundhut saking kadang-kadang ingkang kepareng munit. Monggo diaturake Lintang Asmara bersama Nimas Winong Nawangse alias Sri Huning melawan Sri Gala. Serigala. Ya jos, yuk. Makan daging.
Lek Mbak Mimin duet kali sinden ayu kaya Mbak Winong ngoten niku nggih enten. Hasrat-hasrat ngoten niku. Hasrat-hasrat tapi nganggo tempo. Maksudnya? Nganggo jeda ngoten lho langsung. Dek kaya wong nyaur utang nggih tempo ora. Nggih. Nek pomo liyane langsung ngerti wong langsung jenggirat ngoten nggih. Nek terus nganggo jeda waktu ngoten nggih. Oh, dadi nganggo perjuangan dia. Carane nganggo kaya slow motion sik ngono lho. Iyalah, mbok dipresak gelek. Gunamu dhewe kuwi tok periksa. Dekku tak nggo fantasi kok, Pak. Waduh. Lagi. Endang budaya kados mekaten menika wah jangan nggih. Mila menawi kula mastani sinden niku bunga panggung yang tak pernah layu niku saestu. Margi sing jenenge wayang sak menika sinten to sing wani mayang tanpa sinden lek ora wong ruwat. Ayo. Nggih. Nek pertunjukan ngeten iki mesti ya sindene cantik-cantik, ayu-ayu, menarik kabeh. Bintang tamu nggih mekaten, lupute lucu, njogete apik, atun jenengan ya biayane besus, luwes, kewes, merbawani. Makasih. Aku. Kowe to. Maksudnya aku ya masuk ngono lho di dalamnya. Iya ning kursi sithik. Mengko ento sithik ora. Sobi kula tak nyuwun langgam lami ning menika Sobi dipun garap kalian kanca-kanca. Kenapa menikah? Putri Solo. Putri Solo. Putri Solo. Mbak Lia Sundari ingkang dereng nembang Mbak Lia Mbak. Diaturake nggih. Dados niki seniore Madangkara nggih niki Mbak. Apri. Lek jenengan seniore Mbak Mimin lek mriki sak ret niki nggih Mbak Lia niku nggih. Mbak Lia menika asli Klaten. Yojo. Nggih. Tapi daerah Klaten. Nggih. Dadi wis nyecep ilmuku kuwi asih. Ayo. Ning lengetan dhisik kono, ning ilmune kok ngono. Nggih. Nggih. Mangke digarap langgam terus dangdut. Nggih, cobi nggih. Wingi wis di-share karo Mbak Dian Munasiro. Garap niki, Pak. Oke. Nggih. Kanca-kanca piye? Ready? Enggak, nggih. Coba, nggih. Lalu buka celuk mawon, Mbak Lia, nggih. Coba, nggih. Sampun, sampun. Sampun mangke? Oke, nggih. Coba Putri Gulon Solo ora ya. Kok gulon? Gulon. Nggih. Kok Mas?
latihan Mbak Mimin, Mbak Apri. Spontanitas Madangkara lho, Le. Nggih. Monggo sakmenika gentos minangka pamungkas diaturake. Kitir Sumilir. Ayo. Sinten menika? Mbak Tuti, Mbak Birgita, ayo coba. Mbak Winong, dan Mbak Apri. Mbak Mimin ini saya bagian menilai saja. Saya menilai. Lah ra melu nembang. Mboten mawon. Wah, Rasanya ya udah ngelek-elek itu. Ya ora apa-apa. Maksudnya dadi anu lho, Le. Pinggir-pinggir. Aku dadi leader ngono ya, Jas. Oh, aku dadi herder, kowe pinggir-pinggir. herder iki ngawur ya. Oh, leader mimpin. Oh, kuwi leader to, tak kira herder. Nduk Winong Nawangse, nduk Birgita Ayo, Inang Tuti. Nggih. Niki do seragame do biru kabeh. Wedalang pengrawit nganti sinden. Donga kagem warga masyarakat Macanan muga-muga bisa rukun ngoten lho Mbak Mimin. Anyar to, Pak? Anyar. Anyar. Kene iki saben pentas anyar kok. Aku tak nang kene dingduk nak kitang ranyoro anu visuale men itu bahasa gambar visual. Ben seimbang ngono lho. Kanan kirine yen Mbak Apri, Mbak Mimin ngoten. Simpingan. Ayo. Nggih lek simpingan cara Yogya ngoten jenengan brahala putih karo ireng ngoten niku lho. Nggih. Monggo Kitir Sumilir diaturake. Yuk dados berpadu dalam melodi. Uyi. Wow. Iyo. Asik. Ada. Yo. Asik lho iki. Yo. Iyo. Yo. Awas, oye, awas, oye. Sampai ngacir.
matur sembah nuwun.